Tahu bulat digoreng dadakan 500. Terutama Bapak Yanto Gudekan Kikang piro mbok e kowe? Aku itu 2000. Kok petok oke men lho kowe iki. 3,5. Kali iki iki kena diwo jimpitan sesasi iki. Nyatus-nyatus kados sesasi. Mari kata jimpitan ya, Bu. Nek dienggo tahu ideran iki nggih entuk ping 3 niki. Tahu bulat digoreng dadakan 500. Iki lega rambut berarti. Mangga Bu. Oke. Niki terus ditakon kok alot. Iya. Iki parian. Hah? Parian iki jenenge miring. Iya. Iki sing kedawan campur sapa? Parian. Mboten nate sing kaget parian nggih mriki. Saking kula prakoya ten mboten. Piyai Jogja. Sing sapa parian sinten? Pak sinten asmanipun monggo, Pak? Pak selamat mugi-mugi menarikan selamat nggih. Seorang astronot. Kok iso orang pertama kali naik ke bulan sama Anal Amter kembali ke dunia dengan selamat nih. Ayo, maka tuku kayu gak kawe petek. Astronot lo, astronot ki Neil Armstrong. Kok iso Pak Selamat? Kembali dengan selamat. Oh, kembali dengan. Nah, monggo Pak Pariani pun dengan berkah. Tuku kayu gak kawe petek. Penyanyi ne ayu sikile meledek. Ayo. Boten iki dipangan ngerang apa? Pangan ngerang. Sing medhak niku boten ket sikil. Oh dhuure ya, oh ngedengkul. Tuku jamu manyang sragen awakmu lemu nyemploke aben. Dang mbok ngadek iki. Iki perawan ning pengalaman monggo Bu. Iki badhe ngersake monggo mantu anak mantu monggo. Apa tawa-tawake to Mas? Yo, Ari, nah. Yo. Aku neh to. Heeh. Alah, jan iki. Ngitem paling ulan apa setiane kelakon ala ayo. Yeah.
nduk, ayo nduk, kendang miring. Ciu gambar manuk, aku melu pora ento. Ayo nduk, ayo nduk, ayo nduk, kendang miring. Mulan balinge tan wes kelakon aku jaketan. Ayo nduk, ayo nduk, ayo nduk, kendang miring. Roti garane terus aku kane. Ayo mas kijing miring, ayo mas kijing miring. Ngecek ke titik olor rupaku digoyang sidik. Ngecepet mati. Ayo nduk, ayo nduk, kendang miring. Doke mak lorek lorek kroso penak dempeng dempeng. Ayo nduk, ayo nduk, ayo nduk, kendang miring. Doke mak bunter bunter kroso penak terus klenger.